Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to channel Bos. Jadi hari ini ceritanya aku arek blonjo persiapan buat nanti malam terus mampir ngene Bos. Di blonjo apa, Geng? Delok pakane ku. Yo, lebih lo. Aku ora pakan aku lan do film e. Lebih lo, jan gumun aku. Tanteng ora gowo, pakan nyetok gowo ae. Lah iya. Gojolo ning mangan nyapa gojolo goblok. Gojolo pas jare nyelenek nang omah. Jan gumun aku. Aku gak iso mbi pakan iki, nak cacing aku iso. Nek cacing wi bocah lahir cengar langsung iso. Aku ya gak. Ya ganteng. Kacamata ndal dulu aku. Gumun aku. Menapa ceritane iki aku Mas Dondo karo Bogeng konco pakan gawe mancengku, kok bengingen Mas Hendrik. Kowe mampir ngene Bos Bin ndelok PI iki. Kawe jam ro iki? Jam tahun. Yo, setengah 8. Udah wis kang ngene lah. Iki kok enek sungune kok iki. Anumu, lempengmu. Bocah anak bojo tuangane. Bajingan lho. Jenengmu aku. Abuh, Geng. Tapi abuh, Geng. Aja gembok ngatus sik. Kakean obah blok. Iki ngene lho. Iki di net ngono didekok. Tapi ketatnya, Geng. Update kok. Ya lho. Model itu lho. Kudu kenceng manis, Bro. Ya ora to, kenceng kuwe pelain kabeh kok. Ini Bos ki PI lho ngelas ki lho. Lah setengah hari mau oleh telu ini lho, Jan. Ini medhe popo. Aku asar-asar aku terima. Ya lho. Terus ini Bos. Sikune angel, mikir. Masa angel iki? Lah nyapa ta wong garep mikir sitok terus dige contoh kok. Lah, ora tau aku kayak pindah-pindah iki. Kayak pakan ora. Gogokane Doyok pakane, tenan wi. Wi plung langsung lep. Ya tenan gogokan doyok wi. ngambang kae mesti dijual resep lho. Terus apa, Bang? Jadi santen karang. Terus Bon. abon. Terus Bon. abon. Terus apa nih? Sing kempelan. Ya, Terus Dok. terus apa nih? Foto. Terus wes kuwi diusup nak kowe. Diusup nak kowe nek wes. Jan. Iku ngono. Pakane ndene Pakan jamoe kuwi lho ndut, kuwi blederen karo esen. aku mancing waduk telo tak tegel segitiga untuk sakmene-mene. Lho nek nek waduk iya nek waduk. Jawa ning kono. Ngono Bos, ki meh blonjo Bos karo Bogeng Bos delok PI. Garapane PI iki lho, iki kok gak iso rapi kok iki. Kumpul kene to. Ora tak grejo ora baleni neh yo. Piye ki mbaleni neh. Rapekno. Lagi. Dia mana karo mana satu. Wah, yo. Jo PK ora. Alhamdulillah berang. Kakakmu alhamdulillah. Alhamdulillah urung Mas ngono. Masa lah wilajan. Selayak kok geleme karo Bogeng. Tibake sing jak PK Black lho mama anak satu Ora kayak gitu. Lah bojo ning ndi? Jane omah. Oke, los lho. Ya lho. Las kayak nek pedal ya. Ya, tahu lho. Ya urung. Ganti nomor ya. Ganti nomor aja. No, kawan bar PK langsung. Alah, apa PI? Lah piye terawat dhewe cah lanang lho, Bos. Cah lanang iki ya. Ya aku keluar. Aja nomormu bae DM langsung. Langsung di gelembuk. Ica blura TikTok ngono. Piye? Lah piye terawat dhewe cah lanang lho, Bos. Bisa kudune ngono. Lah, PI. Ngono, Bos. Gak kowe engko mancing pura to? Aku nak mbokake pakan mancing. Lah pancenge. Lah pancingku ning gitu. Pancing tegek nang omah ke to? Lah iya amepel kae. Lah mbokake yo tak nggon kelas. Lho tapi nek mancing kabeh sing maca lepe sapa? Lah yo tak nggon kelas. Ya engko tak Satu blake Pak. engko tak gekno pakan engko. Alah wis campur ndut ta. Ora. Lho kok ngrasake ning kono to goblok kowe. Ngrasake ning kono.
Pancing Mak mantar lagi. ada orang tak kan Pak apa? Pak Tosa apa piye? Apa rani ya? Lah ini loh, Jan. Kan jaluk Pak. Kita tak pelita lho, geng. Ya, ngono kok ya urip aku Jan. Repot. Ndah. Aku Jan. Ini maitan. Ya enggak bentek hampir cungkring nek koitan. Anggun no. Anggun. Ya. Mbek anen kok. Ono bos ki, OTW bos ki arep blonjo bos. Ter lah aku. Pegel kan ngerti. Lah, wong nunut iki kudu nyetir. Lah kok malah wong nunut ragem nyetir kuwi lho. Jan kok memean karepmu nengkrong ning nguri. Wong gandol wedi aku jan nalo nyetir dhewe ning gudi marar. Ngiwa lah cek tengene nyetir jangkok itu. Cungkring yo ono Pak motor. Aku nalas no. Aku mah gandol cungkring. Ujug cungkring nak gandol. Iya nyetir kok nguri hek ta. Nek digandol nyetir kok nguri. Nek nyetir gase dik banterno terus. Jenmun aku. Wis bos, ngono ae. Tak tinggal blonjo ya. Lanjut ning kok kono bos. Yo OTW bos. Rotone sing wis bongkok. Rotone sing anu kae lho, sing apa jenenge? Iki abang nangkrang kelamel HP kae. Apik kae malahan. Sengak wi. Temen malah HP kok. Nah, iki bos sudah sampai. Wis arep kepangan apa, Geng? Ndok bebek. Ndek bebek karo? Heh? Nggo apa ndek bebek arep nggo lawuh. Lawuh bendang Sak nggo lawuh ndek mari. Pancing ya temen. Rek, gak aku ning kok Medion. Tapi iki apa kok Geng tuh, Geng? Opo? Cekek. Kuwi ya. Piro kan? 200 kan? Biro-biro enak. Derek ndelok arep. Kira-kira sekitar enak lho. Selawe enek kok. 35 apa to? Oh iya. Portel lagi satu. 35 bos. Nama bos. Itu yang namu ya? Yang tadi ya? Dengan Pak Dik ikan mas. Ikan mas ini agak enak. Karena Pak Dik bos. Saya baru. Oke. Ini kok apa deh? Cacing? Ini bayam. Nang golek. Kok mau keesen barang kok, Geng? Delok. Oh, ndelok. Ada nek golek. Josnya kene apa? Jos kan. Biasanya tombro kolaman nih Pak kane apa, Bos? Tombro kolaman. Putihan. Biasanya putihan, Geng. Wis jare mbok rupane pink jare. Mbok rupane pink wae jare. Bebek. Ning dia berapa? Ning anu, Buk Malang. Malang. Malang dia. Medion ngene Mas Hendrik lho. Anu to. Arjuna gitu. Arjuna ya. Arjuna. Ki apa to ki? Ki apa Bos ki? Lemak diganggu lele. Nggo lele. Iya. Aku anu buah jempol. Buah sing? Buah apa? Jempol sing anu lho, pandan lho. Oh, pandan sitok ae. Karo pelangine sitok. Biah pelangi barang. Masa mau pelangi, Geng? Iwak warna-warni dadine. Apa ya? Sing apa akeh renane akeh Bos, pelangi Bos. Sing ndi? Iki apa iki? Iki Mas wangi. Wangi e? Iki yang wangi. Oke lho, Bos. Ya wi lho. Toh. Kalau Aku apa ke pakan kuwi? sekarang siji. Bingung nggih, Bos. Karo apa san belen ya? Iya. San bel. Jempol. Bendera santai. Kinoi. Di. Berapa? Tiga lagi balik ke kemean. Oh, alah. Gak gitu ya. Odol. Nasi. Potong nasi gitu. Ya gue ya. Apa ya?
lali ya iki san pakane sing apa Pak iki Pakan indut ya, geng. Pakan indut ya. Iki wis iya santen wis susu Denko. Aku anu. Ban super. Sing kuning apa putih? Sing putih ya. Wah, Putih kok. gua apa? Paten. Sing biasane lho sing ade kuning ki lho. Sing biasane ade kuning ki lho. Kuning berarti. Iya kuning. Loro. kurang kok ya Denkone aku oh ya super kok bos aku Boleh foto kuwi. yo Denkone Denkone loro aku. Denkone loro. Santene stok. Cankara. Bulan kapan kok? ini bos Bulan kapan? kok bengi ditegas dhewe Iya toh. Di anu cah-cah kuwi kok. Iki. Karo Canbel sitok. Wes kuwi. Tambah ora duwean. Akhir-akhir putih. Agar-agar putih. Sing satelit sing putih. Lah sing apik asline sing kijang, tapi kijang ning kita juga asline angin. Akhir-akhir sing satelit sing putih. Angkleke wow, aromane halus lah. Halus nglenyit ngono ya. Iya, apik. Bos, pakan iki mbuh ki, pakane apa gak ero. Ini amis, amis, wangi, gurih. Inggo tambahan sodokane susu kuwi wis. Jadi ya? Wis dadi bos. Kurang Dadi guyon. Kejune apa? Pak, Ndi ndelok? keju. Oh iya. Wis dadi iki. kayak tulik apa mas sebulan sak meneh ya Cilik apa to? Anu, geng. yo Lho apa? iki apa sapa iki Yo, ciwi-ciwi ana amis nek. Kuwi nek. iwak seneng apa ya Iwak senengane gule ya. Iwak senengane gule, Pak. Gule senengane. Wangi. Wangi. Enggak aroma, geng. iya pula toh Enggak aku sekian. Karo apa neh we? anu gandul Dulu kalau tama apa HDR? Galatama. Galatama Bapak digulung dhewe to. Gak cacah YouTube iki lho. Kan pengen mancing toh. Terus Ya, gua kayak jelas kuwi. Mm. Nali engko. ngali oh iya aku iya stok ya. gudok punya apa toh Ndak stok, jangan stok, geng. Lali bos. Sorry. nak tero aku tegak gitu Ora bos, beda toh. ngono to ya Ning kene bola ning kolam musuh lho. Musuh. Iya, mesti. Ini bola ning kolam musuh, bos. Trotor anak, bos. Gue bunyi jam ya. Jam Iya. Sawet ta. Wis awet ta, wis budal. Wis iki aku piro? Berapa, bos? bandulnya iki. Ono bos, belanja bos buat persiapan nanti malam, bos. Iku dianu pasang kira apa ta? Sak wong pasang kira. Ya sitok sak wong. 59 5 9 59. Oke. Bos, oke, bos. Iki wis dadi iki. Kok PI wae ono ndut ya PI. Ndut nyapa to. Iki ono ndut. Tambahan aku duwe sitok nama, kerek kambamu. Starlet ora to dene. Starlet gak duwe, Starlet Iya, kan. no. Terus piye? Starlet kerek sitok tak manti syaratan kan. Kayak kunang-kunang ngono ya. Oh, bos. Oh, kerek blek kroto. Tambahan we apik sing 8. Taruh Starletnya Mas nggak? gung. Taruh siji. Yo. Limo. Si limo wis kuwi gak ngentekno. Kambangan. Wes, Tinggi. ana sing dekan. Sing ndok.
Iki lho, Piye geng. biasane? Pundi? Apa biru, apa kuwi? Ya kuwi lho, Bos. Nek Starlight. Enak iki. Antik kuwi. 96. Lah, Ini paman ukuran kabeh ya? sing kaya ngene. Piye? Dikukus kabeh iki. Enggak. Nek? Dan Dibuka kok. ya apike ya. Kan santen iki pakai ngukus tuh. Yo iya. Ngono, Bos. Senggang pun apa dicolong ada stepmu. Ya, upload kan gitu. Upload YouTube. Cina iki. Nah, vlog. Masa Cina vlog, Bos? Ngono. Sebagai terima kasih ngono ya, teman-teman. Gerek-gerek roto geng ya. Lu nek gak duwe timbang ngobok, arep ngobok Sing gak duwe ngene iki e. rembo. Rembo pisan to. Belapik nilan. Mancing pisan nukane apa gitu. Nukane apa-apa, mancing pisan. Weh, ada ide nyapa to? Tas santai. Guys. Nah, iki bos gerek balik roto. Sakone sepiro? Soalnya sak menu ya. Sampe iki ya? Delok. Sak bro. Enggak iki ngawur ae. Iki Saiki. cek iki. Soalnya akeh kok. 4 kilo e. Cakane akeh pol. Masa? Iya apa geng cacing ya, Wi? Heeh. Cacing kita. Cacing kita, Bos. Apa enak bos ki? Kerutu, beli kerutu. Jual alat mancing lho. Kerutu. Sakone cocok, aku saiki. Soalnya akeh goblokne dienggo awake dhewe wis. Akeh Bikin kayak Sakone. dut ya. piye ben. Piye dik blewitut tipe apa ngono lho piye to. Ben. Ben kelan yo ben. Saiki. Heeh. Pripun? Iki. Pinten? Langkung. Sawe. Padha senane wae. Senane wong. Ki nggo wong loro kurang pra ya? Kurang ding. Tambah sakone, Lek. Timbane kurang. Dirong on. Rong on bos. Wis ngono bos, sakone selawe. Pokoke ngono Mas Pak. Mantan vlog hari ini terima kasih banyak sudah like, subscribe. Sehat selalu, lancar rezeki bagi kita semuanya. Apabila ada salah kata, minta maaf sebesar-besarnya. Saya akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.